kang wibawa wicaksana sentosa lair lan batine pungkasane netepi parang pangandikan. Ketungko gegering pasuwakan Jawi Nalendra Muda Sengapura Prabu Kangsa diuminggah wonten ing mandaring Pandhapi Agung Praja Mandura. Rama Prabu kowe ingkang sowan. Raseksa Bararapa kagiri-giri kang nyolir Prabata abang kawlagar mangwing mungsuh kaminta lawan Anggrasra Singa napta kadyolen Anubra Amit-amit masang kelimantabe sinabet pringlu dina tinebi nomring tulasaning Bathara Rama Prabu. Tapi saking Sengapura ingkang putra kula pun Kangsa ngaturaken sembah dikatur konjuk paduka Rama Dewaji. Jagat diutak tampa kanthi banget nggih Kangsa pangesuripun Rama Wetampana. Nggih. Kapundi sing nggon dadosaken jejimat. Paman Narya Prabu bekti kula konjuk paman. Pangestunipun paman Wetapanana nggih. Kula tampi kapundi dadosaken jejimat. Paman Setyajid bekti kula paman. Dawa sami-sami anggir Prabu. Pangestunipun ingkang paman katampiya. Inggih, dat kapundi saengga dadosaken jejimat. Bupati bekti kula konjuk wa. Inggih, nggih. Boten namung pangestunipun ingkang wa katampiya nggih. Inggih, kapundi saengga dadosaken jejimat. Mesinipun kaget penggalipun paduka Kanjeng Rama ndadosaken tambing penggalih kita guna mbaya taun damar sasi janur gunung. Anggen kula sowan.